Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila ruhina bina wa habibina syafina wa qurrata aynina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu Muhammadin wa ala ali wa sahbihi wa ali wa azwajihi wa ahli baiti tajrin wa ala ummati kullihim من المقيم من المعلى من الوخود من البكر من الانصار والمهجرين وإلى جميع الأولياء إليه تعالى كلهم من وليين وليدين ولي الله سيد جعفر صادق سنان قدوس كتن مرتعيد كندوفنا مريض رتن زهيد كندوفنا قليل جقو مربطة دينتا ركعتو ركسو ومرخمه ما به وقوار بي الله في نقلهم إجاه لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله Muka-muka ketut kafe amin ya rabbal amin Allahumma wa ala alihi wa ashabihi ajma'in la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim amma ba'd. Wonten ngarsanipun para ulama romo-romo kiai sesepuh pinisepuh agami sedaya mawon kasepuhan wonten ing Kacurjo mriki kalangkung wonten kawasan musala Raudatul Aqfa. Musola Raudatul Pondok Raudatul Kacuret Desambra Kecamatan Kabupaten Jawa Indonesia Merdeka. Kamu harus sehat. Kono-kono dora kosong muni merdeka Indu Merdeka Indu Merdeka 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 Merdeka
sholat Bapak Haji Sufyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Tari, Bapak Haji Sufyan, Bapak Haji Sufyan, Bapak Haji Sufyan, Bapak Haji rakyat sing apik. Amin. Ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Bapak Haji Tias, Suyuk Koro Kaniman, Bunyai, Pak Yai, Bu Kaci, Pak Kaci, Kaci Anyar, Kaci Kawak, Singapai Tomang, Pak Kaci, Santri-santri Pondok, telah dari santri, Renggang Santri Lawu, Setuya Mawon, Sing Jaket, Sing Tepik, Niate, Dati Siji, Cinta, Kanjeng, ayo rasa-rasa cinta kanjeng cinta kanjeng dalam hamben dalam hamben niate jadi si jikabeh cinta kanjeng seneng agama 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 Islam sing seneng agama kumirah sing diri dari siji inggih menika agama Islam agama Islam agama Islam agama Islam sing digawa Kanjeng sangga Gusti Allah kacurja sakmene keduman kabeh dak tau lapo-lapo terang yo ora hijrah yo ora dipikir Kanjeng Rasul dengarlah keduman sakmene Islam kabeh wong sakmene Islam kabeh wong sakmene Islam kabeh sakmene Islam kabeh muni kene cilik-cilik sing gede-gede sing tuwa-tuwa muni Islam kabeh padahal bisa akhirat dibagi loh beri manusaku besok sebagian nek swarga manusaku besok sebagian nek neraka sapa sing nang swarga wong is wong is wong Islam ana raudatu hafal raudatu hafal hafale sampean sampean hafal manane bocah Tiflun siji ni atfalun bocah berah ibu cah berah itu kan nombak kadus mau mukungku jadi generasi sing apik amin mau gini amin ya Rabbal amin kampung nanti mulih rara-rara pesawat mau mati cinta dengan Nabi jauh dengan Allah mamnu'un ditolak cinta Gusti Allah ora cinta Nabi mamnu'un ditolak sing ditampa cinta Gusti Allah cinta Kanjeng cinta Gusti Allah cinta Kanjeng cinta agama Islam agama Islam agama Islam agama Islam sampai kowe nang iku pernah menjadi aku jalan sembilan. Apa sebabnya kok diri wangi waya itu enak-enak rumah ditinggal mobil, TV, motor ditinggal sampai diri wangi orang belok film dunia kejungkel cinta Gusti Allah nyata no cinta Kanjeng urip-urip agama kumpung ijeh ur sebab besok calon nih mati kabe su emben mati kabe su emben mati kabe su emben mati kabe singgungin lagi ta
anaknya belum suwi. Nek karepe simoh mati anggere ngaji diterangno. Nyatane nek lara pikir sing ditembrah tekat-tekat ning rumah sakit. Nek ana mobile sisa karepe apa to Bu? Gor rumah sakit ben. Tekan kono malaikat sing jabut nyawa wis ndak ana. Mau disolati. Ning eling sira manusa tangi manusia itu manusia sekalian kabe iku bakali mati gina bongge gina bongge mulai cepet dan tobeta umbung turung kita di solati gelam ragelam kutukan lunga gila konggi ane bejo pandalan tanya kabin desa oleh anak ganti kawa kante dikonco ibadah seperti no yo cinta nabi salatullah Kabibillah, kabibillah, germuni. Wong kabibillah itu maknane kandu. Dilewang ini gembar gembar orang paham orang jenis sasi mulut mulut kan cang sasi mulut sasi cang nanti mulut dan kan teman makanya orang sak dunia raka surat jodok berocil bedok do kakean jantung utak no li cinta randil yang bermet gue daerah suhunya yang bermunang-unuh kenapa pung cinta cinta itu ada di bulan pung cinta kok pisang kok cintanya orang gendeng Sunnah Muhammad Sunnah Muhammad guling ini wong sing penting buat batine ralapolapu yang berbatine abek ralapolapu kisah abek macaran kon mobil yang dibatin tok nangono meneh yang ora ono tetep kowe apa erti kuburan terus kowe tuh wis entuk ta belum sampe rumpukan niku nuwun sewu sampeyan nek
jaminan nurudan ojo sampai ditinggal. Mbah rupa minuman, mbah rupa jajan dibeto mantep. Bu, iku mandu selawat dadi tamu. Wonten nggih? Nggih. Pekalongan kiriwang rebutan uyu-uyuan. Biasanya mau wedok sing gampang. Cakar, pedus, sepok jeruk pas. Jadi orang usah mana, anggini antuk mulih ojo titiknya. Daharan mulutan, iki ana sifaun, mengandung tombok, mengandung ubat. Betul ini? Sebab mandu ala yasin. Ala yasin. Ala yasin. Filme ala yasin. Cinta karo kadir. Kok ijeh ur dene darane gembar-gembar anggur dijar wong ora apa dadi iki pinter pantes iki sak ngomong kuwi iso melu nek wong ora apa sik aku deleng ben semono iku tak ora ngono iku ya Allah bu. Saya kue naena orang nazar rekoso. Biar ni rekoso. Musawah untuk mobil daypo karena sikil kedua jeruk. Apa? Ini kiku damen pari. Buk kumbang dan petiye. Kebok no leng yuyu. Ya Allah ya kami. Berkah injil Rasul. Bungsak ini Islam kabeh. Alhamdulillah. Ini menggol muludana cebosan-bosan. Intinya muludana menopo sejarah ini Rasul moco selawat dan tergantung. Ini ora seneng anggur dijar. Ora seneng anggur dijar. Kanjeng Nabi muludan. Kanjeng Nabi ini nek semen poso takoi ora sohabat. Dan Rasul jenengan dipun jamin swarga berdiri wangi bengi tahajud sampai dua boh Senin Kemis siap yang Nabi jawab aku bungah aku seneng aku syukur dino isnen aku diwujud no dini Allah urip dok ngalam ya aku lo jenengan ini umate neka di Nabi seneng syukur karo Gusti Allah kula panjenengan dadi umat e mesti seneng syukur karo Gusti. Brodok iki tak diah kok. Sing linggih tetep linggih, gak pedangi iku omahe kan ado. Tapi ngising ben mulya. Gue tetap jaya naik kono. Gue melu ala yasin. Jadi berak melu lah. Gue tetap melu ala yasin. Mer. Masih ini kecil. Kaget nih. Mer. Ala yasin. Mer. Ala yasin. Tanpa ala yasin kabibila ora bakal merdeka. Kula panjenengan sedaya tampa kenikmatan dadi wong Islam ngeten iki sebab ana jeneng Rasul. Ngandel napa mboten? Ngandel napa mboten? Indonesia merdeka sampai sekarang lho. Iki sebab rahmate Gusti. Sebab den utuse Kanjeng. Sebab ben diperjuangno para ulama, para wali negara kita Indonesia. Sapa wong Islam? Nah Islam ini singgolok Kanjeng. Wong sakmene keduman iki sebab Nabi diutus dening Gusti. Wa arsalaka illa rahmatan lil alamin. Segene rak muni. Direng ini. Muni Allah sahabat. Padahal wis tak dawakno. Inna rahmat
zikir ini penting pokoknya aja di batin muni selamat sing seneng selamat Muhammad dicinta Gusti Allah, cinta kanjeng, cinta agama bina nawa ora seneng anggere di jana anggere di jana ana wong cinta di batin wong lamar ora nakokno bar-barane didisi wong suwe-suwe lara stres kaya tatang sing mentol ilang lho ngerti dhewe Pak Bu lebur rumah sakit ya kis kata kalau nubunya pinang nah masalah itu seneng malah didisi ibu malah monggo seneng sing temenan dunak nek mah betul gi apa yang jelit padang kubure arka naik tanpa pinang dulu tanpa pinang sing bujunya utama kare itu dia cinta karo naora Nora sing untune diusul lho. Bu. Direwangi montrak ninggal omah padahal sugih kaya. Lek kepengin bendina kepethuk bocah jenenge nao. Lek montrak nok pinggir ibu ira. Tukang laundry lho. Sing ngene nao rae. Berapa kene karangno piye lek kowe kemenah. Salam Muhammad. Direwangi kami itu sebab cinta cinta malah orang yang genjelnya dijikuk dikekno kereta sopan yang gondrong yang pertama atau kedih karena itu anaknya Aruni itu orang itu yang ngomongin gatel kuping lu celekat lagi ulatnya ketoh besengat semut mencap pendela kacu raduyan wong kacu apik-apik resik-resik lape padang-padang sendiri more langsung telung gelas telu kok bapak ya Allah ibu seneng ya seneng dengan adanya peringatan ini dengan ngegurno lahir ini rasul kaki nabi janji man agama maulidi kuntu syafi'an pokoknya seneng ngegono karo aku jeng rasul dawuh besok wong kuwi bakal tak turungi nek akhirat nek ngorong sok ben bakal diom beni besok nek ngorong diom beni besok nek ngorong diom beni ngorong diom beni kota putungan yang rasa-rasa mangan nak wis dadi ngrangsang mangan lu takut kita bu jadi sana nak gini tak ambil buat foto ini tadi gansa pas semangat semangat jadi aku takut oh ini tuh beren kape aku batik sampai norong selala Muhammad cinta sing temenanan ngoten nggih. Nah cintane panjenengan iki tidak sekedar cinta dolan mbok. Dunia sak akhirat kapitale jenengan sedoyo. Besok bakal munduh saderenge teng dina akhirat dicicil nang alam barzah besok ngalami kabeh. Ngalam mangger ngaji dikandakno mbiyen urip nang alam arwah loro urip nang jero weteng telu urip nang kasur jo niki ku nomor 4 urip nang alamku. Takokno siji sing mbok sembah sapa Gusti Allah. La ilaha illallah. Bareng la ilaha illallah. Iku nek malaikate halus. Nek malaikate kelok sapa pangeranmu? Bareng la ilaha illallah. Sapa pangeranmu? La ilaha illallah. Sapa nabimu? Muhammadur.
illallah Muhammadur Rasulullah. Bantar, bantar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iku nek dunyane kulino, sing saiki sing ning dunyane ora kulino. Tahlilan ora paham. Malah ana tahlilan diguyu. Teng Jawa Barat iki dilarang tahlilan. Iki ana aliran model-model. Aliran model ana aliran Galen dari semati wes barang, semati lah wes kok reno-reno, ni pura nak tekak. Wong urip terus ketakok nama si cici disembah, sampean kenal Gusti. Allah sing gawe jagat ngalam dunia sak isine. Mboten nggih? Mboten nggih? Iki generasi-generasi sing ape teko. Gemblengane Mbah kami tua mau ayo, dadi generasi sing iman. Aja sampe moglak. Aja sampe jadi urusan Allah digawa sampai mati. Kadang-kadang ini jurid wis icul perkara penggiat. Bayu nyapu no rumah sakit Islami ilang. Naudzubillah min. Naudzubillah min. Ini monggo sejarah ini anak-anak bendo kenal. Bu. Pak. Pak. Bu. Ibu. Ini saya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini teng Jawa Barat sudah meluap. Jawa Tengah aman. Muga-muga Allahumma aman sak generasi ini, aman sak tanah ini. Gunung Bali jeblok, Muria ora usah jeblok. Mboten to nggih? Nggih. Bab Muria nak ana sing tahlilan. Kadang-kadang ana tahlilan, mun saya menek kene ora ana masalah. Lho, meneh manake pandu geger duk WI lho adu argumen adu dalil ora usah manake kok dirembuk leren mangani wak pitik ya gini timbang mangan curuk mulutan iki debat-debatan ora usah wong cetha Qur'ane selawat Gusti Allah sak malaikate kok mamang-mamang dina wengi dikira sing akeh mangan ngombe eling Gusti Allah maca bismillahirrahmanirrahim untuk kabeh alhamdulillah enak ya lak kono ora usah mlebu sing ya lak kono sing mlebu malah mulih mantene pondok Saudade sampai anak ngombe-ngombe aku Bapak banding ini kemau lawak katanya Selalam Hamas Selalam Hamas Bu Ibu Gusti Allah sak malaikat selalah dia terno kanjil Selalam Hamas Selalam Hamas kulon jenengan wujud nek donya iki sebab ana salat. Salawat. Nabi Adam nikah mahari salawat. Bu. Ora usah do mamang meneh. Ngoten nggih? Nggih. Ana jawirane ditampa. Ora ana njaluk guru pirang-pirang dadi besar. Ayo ngomong bocah-bocah ben kenal. Bu. Ya bocah ya, ya sing ati. Ya sing ati. Kenal nih lagu ini lagu kuno ini apa lo lagu-lagu saiki lagu ini Yusuf Imah bu ini lagu ini orang tua-tua kuno biye
Jago-jago takok di Nabi lain dok kapan? Eh, kapannya menang kape? Malah jumbun. Kali Nabi lain di Lois. Ini dari sini ada kebiak kau itu. Ayo ngaji bareng ya bu ya. Kanjeng Nabi lahir engku tak. Eh ini bareng. Kanjeng Nabi lahir engku tak. Bila ni Isnin takaras tahun ini. Ibu pun ini gini. Masuk ke batin. Inale isnan tanggal ralas taune kerja soli wasalinda iman alaf mada soli wasalinda iman alaf mada wal ali wal ashabi jiwa kekeringan. Bu, kanjeng Nabi dia nek ngaji dikrutuki waktu sampai dubres. Sampai ngaji roti. Ono dan siji bingung. Maca dilili-lili bareng gitu. Engkang ibu asmane Siti Aminah. Engkang romo asmane maka ibu-ibu ini tak bimeng ya Pak Ani kalau bimeng benah domelek ye ini mau setuk jantan satu mau ye nang turah-turah itu udah dulu panitia nih tapi tak rusak dus lu kayak saat yang tadi Selamat Muhammad. Di Nabi lahir di dunia, kalau jenengan kabe keduman bejo. Wong sak mene nek tepi Islam sebab kanjeng Nabi diutus nak malah. Gua mau agama. Lah sing bahaya sing sakake iku wong sing bantah bangkat nek dikandani dak gelem ora kok saiki zaman biyen. Romo jijate kanjeng Nabi langsung ora dadi wong iman. Kula jenengan ra tau kenal salaman yo ora mung dikandani kiai-kiai wong sak meneng ngandel kabeh wong sak meneng ngandel ana wong sak meneng ngandel dadi akhir zaman ku ana nabi sing jenenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sing atine lara melu-melu ngaku-ngaku dadi nabi jenenge Musaddiq Syabr iku jenenge atine jahat. Lan model-model ngono sing ngaku ngaku malaikat yo ana. Ono sing ngaku ngaku nabi yo ana. Ono sing ndisi kersane Gusti Allah. Tanggal 12, jam 12, sasi 12, ono dina iki. Ya mak, wong mati dhisik wis gorengan. Dhisik mek dhisik sapa.
Nah, kula njenengan kabeh iki ora usah muga-muga dibentengi dengan adanya ngaji-ngaji pondok-pondok masjid-masjid, ora usah ketut-ketut aliran sing model. Ono salat 50 menit ono ta saiki. Wong lanang dhewe rukuk yo ono. Iki kok koyo ngene tek kabeh. Jejine katurjo dak ono apa? Lari sembarang dadi wong ora model-model. Mandur gedang dadi. Dan pirang-pirang tunjukkan lo. Tak kangen sedang-sedang kamu tu. Ya Allah, pari dadi sembarang dadi. Mateng ye. Tapi mantep kok kali Gusti. Pun ora usah senajan kono-kono ana obah sembarang kali do perang. Ini rasa nerungan. Lalu masjid di Solo dibom. Orang seneng karo agama ini Gusti. Orang seneng karo agama ini Gusti. Orang seneng karo ibadah nang Gusti. Kacu aman. Masjidé makro-makro. Masjidé. Masjidé. Dulur kacu soleh salihah. Amin ono kene. Amin ya Rabbal. Masjid mulu gedhe nek kebak. Wira Pak. Nek foto. Iki ora kok nyindir kumpul ketemu lho nggih. Nggih. Wong tau ngimami ngasar nek wong 12. 12 tak aku siji mburi loro. Nang sing ngene padha. Nek ngono berarti ya ketinggalan nggih. Tapi ora aku sing kacu ku anggere ana beduk kenceng mesti ndok masjid. Ya Pak. Iki donga dinoma lho nggih. Wis kadung cinta Kanjeng Nabi, cinta karo Gusti. Nah cinta Kanjeng Rasul selawate akeh, cinta Gusti Allah aja sampe ora salat. Salat, selawat, tobat niki kumpul nek kepengin bejo donya A. Iya. Bejo donya A. Bejo donya A. Lah pada waktu Kanjeng Nabi tasih sugeng, nalika ngejak-ngejak umat orang tu ngandel, padahal roh langsung mau jijat. Orang wong munggah Ka'bah, nek watu sak jeneng watu dibrok no selain jeneng Nabi. Delalah watu nek kantil, delalah watu nek kantil. Mondo jidur gini, brok no kuantil. Bareng kantil gembor-gembor, matu lo matu watu nek kantil. Dan Nabi jangan ulur sebelah nomong kantilan watu. Mulai kunjung Nabi gelem nulung. Kok kira-kira kalau sampai orang belakang tiga no sumuran dan kecemplung senggaya kecemplung dewe yo ditulung malah tulung mah aku kecemplung sumur pada lapi gak nunjuk Nabi ngajak kalau sampai muda deh lah nunjuk lu kita betul mulanya orang no Nabi no kayak ini mungkin modern modern nopo selalam hamis sumur di kandang sumur angkat dua angkat munggah bareng wis tekan dhuwur niku ora gelem Islam, ruwayu medede. Kacu sakmene Islam kabeh, bejo sing gedhe. Niki nderekake dawuh Gusti Allah, dadi Allah mutus jeneng Rasul rahmati kabeh wong Arab termasuk kacuret. Ning perjuangane jeneng Rasul ya abot totane nggih nyawa. Bu, kok enak-enak roti watu berjanji kuno warungmu bilkinya roti ada kudidat bitina inalah Allahumma salli wa sallim wa barik sangat muni alaih tadi mana isine Kanjeng jebule isine Kanjeng Kanjeng Nabi isine Kanjeng Nabi ala isine Kanjeng Nabi Bu Ibu Bu Pak Pak Bapak malah mendelem ya Allah ngene ku mlebu daerah Thaif isih disia-sia
Brak. Pengene Mekah biyen. Kanan kiri Ka'bah brawala 300 sidak. Bu. Nek di anak wedok mateni, nek di anak lanang disunggi, dijak mubeng Ka'bah sing ana brawane 300 sidak. Kelakuane wong jahi. Nek di anak wedok digecek, dipendem urip-uripa. Nek nek lanang diklik-klik. Ajarane jeneng Rasul mboten, cek lanang cek wedok amanah saka Gusti. Wedok salihah lanang sing saleh. Ora usah dibedak-bedak. Nah, anu ana kok wedok ae. Ora ana wedok piye. Penting kok wedok. Ayo sampai enam kok lanang, ranung lanang piye? Manung mati semikul kok. Mungkin ta? Ane aja sedih-sedih dadi anak wedok, aja bunga-bunga dadi anak lanang. Lanang wedok bagian saka Gusti. Mane sing rasa lek atur wedok hormati. Aja sampai disia-sia. Wedok kaya susi kendel. Ana kapal luar negeri nolong iwak. Nyebekno diobong kendel pahlawan putri termasuk ibu kita kan anti Belanda. Belanda itu kafir no London, no Jepang, no Inggris, no Portugis, no Spanyol itu yang ingin Jawa, yang Indonesia kafir kabeh mula musuhai para ulama, para kiai tenggemak itu muludan para kiai maka ulkiam anda sensun anda Bu, kok sing ngantem sih, Bu? Wis tak macak dili-dili pisan. Wong muludan garis nek mate pol. Nabi ku udan krikil, santen udan banyu, jauh udan roti. Enak enak tok. Selamat Muhammad. Selamat Muhammad. Lo nate nekat aja duit itu temenan. Wong dulu aku ora ngerti kadung muni. Selala Muhammad. Selala Muhammad. Lah iku tenggemak perkara makhluk iki yang berjanji direlan do mati. Lah iki kula jenengan do monggo sing bungah sing seneng menangi sasi mulut bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran jeneng Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selala Muhammad. Paringi agama Islam kula jenengan kedumen, kupi jenengan tingali. Jamane jeneng Nabi roh mukjizat ora iman. Iki kula jenengan dikandani kiye-kiye do ngandut. Sampai iki ya ana sing ora iman pirang. Berah akeh pirang pirang. Berah akeh pirang pirang. Mane kula jenengan nunggu sing seneng dadi wong Islam. Bu. Wis tak ngantak cilik-cilik pisan. Nekat. Enggak kene malah. Anak. Kok ayo nabi. Alhamdulillah. Wis pokoke nikmat, udan nikmat seneng. Mboten mawon nggih. Kok kuring wis. Selamat Muhammad. Selamat
dengan kabeh sekali cinta Nabi tetap cinta Kanjeng. Dan Rasul direwangi ninggal Mekah, direwangi ninggal kota kelahiran. Niki nyelamet tok agamane Gusti, nyelamet tok iman lan is. Putri mandi ini lulus koyek. Ayo, cuma solawat sing bander, punya deres didongani terus boleh kayak tili-tili. Maulaya salli wa sal linda iman abada ala khami bika khair hal bikulli himi wal khabi ulladhi turja sikile Allah ada ngombe mau tak jadi ini pisan ben lebih kurang Bu jadi kan ini lebih TV disamping dan kesti dinanti direwangin dulu yang dulu-dulu kali sahabat Abu Bakar apa nyelamat no agama Islam digudak karo kafir nyelamat no apa yang dulu gua apa nih gua sur gua kira itu sing pertama bapak wak balik nih oke aku kok api ini ini lapa yuk kok malah ngadek api ini gue tak kandali mata cili-cili rangan dulu kok gue ngadek ngadek ya terang kok gue duduk nih udah nih ngadek nih itu gila sampe ya di malaikat Mikael yang dundung digeguyu sampai ini kalau udah gak berhenti Selala Muhammad ayo dilukas jam 11, jam 12 ustaz yang ikhlas yang menangan ngomong udah gak berhenti hidup-hidup tili-tili bisa ngomong no sawai berketok tili-tili mulai rokok Selala Muhammad Selala gak bener-bener gua dicatek ulo pendamping yang Rasul itu sahabat Abu Bakar nangis dan Rasul kan keselam sari loh peripat tiba orang pipi diusapi kan Nabi lilir dan kenapa Abu Bakar dicatai urut dan Rasul pulangnya nanti ini kutang jeruleng tak tutupi kali serban di suwet tiba Allah diundang eh Allah ngedomal dalam dengan Nabi apa sebabnya kalau cacat? Nggih, kalau kepengen roh panjenengan ini lain kalau ditutupi kali sahabat Abu Bakar tak cacat tangannya, tak cerol tangannya bener Abu Bakar? Kok tutupi? Nggih nah gini kok kok tutupi? Kalau kuatir yang jenengan dicacat jadi podo bener ya sing kula kepengen roh kanjeng Nabi sing Abu Bakar supaya kanjeng Nabi ora dicacat luang kula mawon kok cinta kanjeng ya Allah ana wong kok ora seneng naudzubillahin kok sing sepeket kok ngedono darah wetan panitane aku sing nakake ora usah dono aku tambah gembur-gembur Bu Ibu Pak mulai seneng orang mengelodok kabeh sadonya gegelmetan Nabi lahir bunga kabeh termasuk jenis yang disembah karena wong kabeh-kabeh kures mati kabeh mulanya di umum nonok Semarang maka diumumkanlah ke seluruh jagat ya kararek kono
yang disebut Nur Haqiqi asli. Nur Haqiqi asli iki jebule isine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad. Bangsa jin hewan turut bergembira. Tararen. Atas lahirnya Nabi yang tercinta, Nabi Muhammad. Marilah sisan. Bu, ayo kepadanya tok. Marilah kita syukur kepadanya nih. Ayo tuh seneng karo Kanjeng Nabi. Maknane ngono. Termasuk kasur joy iki kok mak iki ana udan kok bingung. Ngerti ngompor tok kono. Wis tekan kuwi tekan bali. Kuwi tekan kene ndodok udane jilek. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Berjanji kula pada hadirat kubusul masarik pemakarik pada wadwil takhuriyah Allahumma salli wa sallim wa barik wa barik wa barik alaih alaih itu maknanya kajen wa tasadil lawarimu minas sururi kasakumaya cintanya, ojo mulih udah tak dungani mulih terus terang gitu? Ya roh bibir jiluk terang terus gini, warang ya no? Alhamdulillah berat bagaimanapun kan Nabi bertahan rela meninggalkan Mekah perlu nyelamat no agama aku lo jenian karek nyelamat no karek nerus no hidup di Indonesia ini monggo. Ono wong sing mengusik tujuane kok ulama kiai sing nang dhuwur ijeh digugus. Nek sedelok kae KTP apa ora dikeki agama. Niku sing marai ngerekno umat. Ono neh tah sekolah kudu kanggo kondom. Alasane kesehatan. Niku sing merjuangno ulama kiai. Supaya ora sido almarhum Mbah Kiai sing menjadi. Dadi aku nek kiai ora berjuang. Nah, anu tuh kemari kiai ketek-ketek, aja gue tarung, aja gue celono yang orang. Dalam hamas, pelajaran seks apa yang diterapkan oleh pelajar? Orang dikai pelajaran seks itu seks saya kan diisi. Pamit sekolah, pamit kuliah, orang gue jasa malah gibel bu. Apa sebabnya jauh dengan ajaran ini pun para ulama warasatul Ambiya. Mulane monggo dulur-dulur sing do mantep, sing do seneng nderekake para ulama, para kiai. Ngoten nggih. Sebab Nabi wis ora ana. Para tabi'in tabi'in mboten enten wali 9 tinggal cerita. Cerita yang terakhir sing jenenge jam mampu-mampu. Tinggalane Mbah Kanjeng Sunan Kudus termasuk nek Jawa Timur kono iku ana ulama sing istihar jenenge Mbah Kiai Hasyim Asy'ari, Mbah Kiai Wahab Abdullah. Jangan jalan lakon di Jawa Tengah pun ada Mbah Kiai Jiraden Asnawi, Mbah Kiai Nur Hadi, Mbah Kiai Hambali Kamal. Jadi tokoh ulama besar Jawa Tengah termasuk di Kota Kudus. Ngerti tau nggih? Bu. Paham makomen Mbah Asnawi. Iku buri masjid iku lho yo kapan sih yo. Ono tulisane KHR Asnawi. Niku perang karo Jepang. Sikap iso mabur kiai kuno iso mabur kaya Demak mau jadi bulondok dong mati iso membuai mereka kali itu disebar jadi tentara dari Indonesia ini wibawa sampai saiki orang wani orang luar orang moron yang jadi pangan tongseng jadi pangan sorta das utuh nih. Selalu Muhammad. Lha iki tenan ora duwe pe mangkat diwejan, mangan ketan kopi banyu diding. Sampai londo lunga Jepang, Jepang, Inggris, Prancis, Portugis, Belgis, ku jebak jaduk-jaduk. Cara mbayai Bisri Mustofa
sing nyebul ke kiai-kiai Kudus Kampung Menara. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Duga bom, duga tembak, duga bedil bagi ora cukup pikir dunya kobong kabeh abike Masjid Al-Aqsa Menara. Niki sejarah niki penting. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Termasuk di Rasul berjamaah Islam direwangi ninggal tempat kelahiran niki napa? Hubungannya sejarah ketaatan kali Gusti. Kali Gusti pindah ngoreng Madinah ditutup mendung. Jenengan nek ngaji kipas-kipas ini api ngumpet no dia ngumpet no nya Allah ngumpet no nya ya Allah wong andan-andan pak sahabat bilang andan dicek-cek disyaret banget tuh diedak-edak lebuk sampai kejet-kejet perkara andan sampai dirilangi kejet sampai kejet-kejet sampai jenis pahlawan putri jenis Siti Sumayyah itu disigar dadanya dikeruat artinya dikemah-kemah karo kafir di wong kafir pak sampai kiamat orang seneng karo wong Islam apa-apa jodoh ini moga kegunaan sing tangguh bentengi iman islami ojo sampai moga maghrib ojo sampai termasuk cinta tanah air ini lo jenengan kabeh dididik ulama kiai cinta tanah air ini penting sebagian daripada iman. Terus sampai negarane dijaluk wong jowo. Lambange merah putih dasare Pancasila. Ning agamane agama agama. Akhire londo do kalah dayu lunga. Ninggali gereja. Londo kalah ninggali londo lunga ninggali ono kaitane sejarah perjuangan zaman Rasul nggih kok kok enak-enak. Lah ulama ning Indonesia iki mboten rekoso sanes Allah. Jepang ketepang lunga walah ninggali rumput jenenge rumput. Inggris walah ninggali bahasa jenenge bahasa karo ninggali kunci nang Indonesia jenenge kunci sampai iki sing ketinggi bengkel-bengkel Portugis dua yuk kalah dari beteng nak Jepara segini beteng itu sejarah itu tur temenan lah Islam ini monggo dipertahankan perjuangannya Wali Songo sing diterusna para ulama maksudnya nggih nek diterusna dulur Islam nek kacu rejo banget kali cinta kanjeng Romuludan udan alhamdulillah jilek rasito iki mung tak nontok. Iki ana disote nang ngendi setel. Sakene mlebu nang tune, tak kandhane wis tak ikhlasno. Tiri-tiri lah, ora sido ta. Wong malaikat iki malaikat Mikael sing dudum, malaikat kok seneng dengan Nabi. Sampeyan dikei ben sithik-sithik ben anep enak ngono lho. Plone amayu, plone amayu.
Waktu anak banyu ini udah susah. Sama nggak jadwaling dengan bian kacu ramen yang sebab banyu berapa? Menurutku apa darah tak sido? Apa darah banyu nu? Asalnya nang berobos nu, jadi banyu kacu. Anak banyu. Enggak ada nama dia ya Abu. Sudah lama Muhammad. Sudah lama Muhammad. Akhirnya pindah ke Madinah. Kru kabar pindah ke Rasul singgah di Kuba. Mana Pak Haji Pak Haji? Dari mana masjid Kuba? Saat dulu tekan Madinah. Mau Madinah di kandang ini kan Nabi Abu pindah tapi mau rusaknya tak apa. Kamu itu keting jembur penjurit. Tunggu ketipu. Tolak. Ini anut, kono ansor, ini anut, ansor asalnya nakama. Bu, kono muslimat, ini anut, kono. Kono ketipung, ini anut. Jadi itu Nabi dan Nabi Rauh perlu diwanter bareng kita. Kalau biar tidak sampai dua miring kemantan yang setiap yang lebihisan. Ini kotak ngebuk, kok gede, ini kotak ngebuk. Aku mbok sosok noh. Wah, babar mbak aku metu rawani mani. Monggo ditata di ikhlas to cinta Nabi sing tenanan nggih. Urusan grimis biasa, grimis banyu mawon. Bu. Biyen kula ku udan-udan watu. Niki saestu. Ing umat sing ngrasa udan grimis gak apa-apa. Bareng tekan Madinah rangkulan antara Ansor Muhajirin omah podo duwe kebon podo duwe kurma podo mangan disato kali Kanjeng Rasul programe napa ndang masjid kacu rejo ora usah di masjid ora usah di musala ora usah di pondok yuk pondok masjid dikep pondok masjid ayo dikep pondok masjid ayo dikep ayo dikep nerusno perjuangane Kanjeng. Jadi Nabi yang ngebang-bang jadi kami terseneng ini besok tanpa syafaat bang-bangnya para sahabat layak lucu minat dunia ila bil iman man adu ma'amawi dan Nabi SAW layak lucu minat dunia ila bil iman wong sing ngegono dino kelahiran yang Rasul termasuk dengan kabeh gitu nih lo orang metu sama dunia ila bil iman kejobo besoknya metu sama dunia tegesnya mati gowo iman lan Islam monggo dibentengi ingkang saestu musim muludan
belum sing nyonggo dana sing turunan ketemu jaminan. Lek kado sedekah ning ngene agama Allah sak gunung emas. Kapan nglakon yo iki kelakon. Do seneng do mudan, do ikhlas. Kepengin bisa nang akhirat entuk syafaate Kanjeng. Matur Ibu. Matur Ibu. Sing mantep. Sebab besok dengan Nabi Adam, Nabi Adam ora iso. Mbah Nabi Adam, kula anak putu panjenengan nyuwun tulung, Nabi Adam gembur. Nafsi, nafsi, nafsi. Ora iso. Kono njaluk tulung Nabi Nuh, rene Nabi Nuh kabeh umat. Njaluk tulung Nabi Nuh. Kula tulung Nabi Nuh. Nabi Nuh mboten sanggup. Nabi Nuh tau ndonga sadonya kelelep kabeh termasuk anake dhewe. Dungane Kanjeng Nabi disimpen nang ngarep dina kiamat. Dungakno umat termasuk katuju. Kanjeng Nabi sujud. Jalo apa seliramu Muhammad? Kowe bakal tak sembadani Gusti umat kula Gusti. Dadi mboten kok bojo anak mboten umat kula termasuk katuju. Umate Kanjeng Mantul lagi, jenengan sudah mantep dari umatnya jeneng Rasul. Di dunia ini ada apa model kaya apa, monggo ajaran ulama kiai kudu diderekake. Mantul lagi, ono aliran macam-macam ora usah rubah. Kiai kiai biasa ulang nang, aja nyedak nyedak asu, asu pun najis, nek kena ilereng kowe. Najis e monggo, monggo adoh mbae ping, itu dicampuri, rebus saiki dipangan. Sino nalura nanya itu ada rica-rica guk darah poro dadi yang ini darah Solo itu biasa sate guk, rica-rica guk biasa padahal ada orang kajian oh, najis munggol lingkaran ini jamu bener ini kok orang tuku temen sate jamu didoli baru seperti pangan jamu ini pundi lu semua pangan ini jamu itu sate asu marai kuat mutak itu kabeh mutah aku sih ngombe Nala Muhammad tanya monggo ulah panjenengan sedaya sepindah malih wis diapi ana aran macam-macam apa dunya ora usah goblak magrib ngoten nggih ngoten nggih berarti salat saya kan mesti dirubah dadi telu tok salat be telung waktu iki akhir-akhir ya ngelusuk-lusuk nang desa-desa ya Allah ini sholat yang lima waktu lima waktu itu dong ya lima waktu orang orang yang kemati aku sini ke kunci suaraku ya Allah ya Allah orang usah di iki lo kacur jo nyekal kabeh minta kujan ibah muga-muga sampai mati tetapi kalimat thayyibah berkah cinta Nabi amin Allahumma bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil awalin wal akhirin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin nasyakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafu madidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik subhanaka wa nursi sana'an alaika andaka masnaita ala nafsik Allahumma arina haqqa haqqa wa rizqna tiba'ah wa arina al-batila batila wa rizqna tinabah ya Allah inna ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatik ya Allah ya arhamar rahimin irham ummata sayyidina Muhammad waghfir ummata sayyidina Muhammad wansur ummata sayyidina Muhammad waslih an ummati sayyidina Muhammad lasiyama min ummati kadurjo ya Allah ya arhamar rahimin irhamhum wa'afim wa'afim ya karim
Allahumma ja'alna wa ahlana wa awladana wa awladakum min ahli al-ilmi min al-khair min al-iqra'atil Qur'an min al-salah min al-ibadah akhlakum akhlakul karimah ya Allah istajib du'ana badil haflah istajib du'ana badil haflah istajib du'ana badil haflah ibarakati salawati ala rasulillah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abadan abadah Al-Fatihi lima ublik wal-Khati lima sabaku Nasirul haqqi bil-haqqi wal-hadi ila suratika mustaqim Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrih Wa biqdaril adhim Ya Allah ya Ghaffar ya Sattar usturna Bisitrikal jamil min jami'in dunubina Sirran wa alaniyatan dohiran wa batinan fit dunia lakrah usturna Bisitrikal jamil min jami'in dunubina Sirran wa alaniyatan dohiran wa batinan fitun ala khurah usturna ya Allah Bisitrikan jamil min jami'in dunubina Sirran wa alaniyatan dohiran wa batinan fitun ala khurah Waktim lana wa ahlana wa alaikum bi khusnil khatimah Waktim lana wa ahlana wa alaikum bi khusnil khatimah Waktim lana wa ahlana wa alaikum bi khusnil khatimah Bijahi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ijai salawati ala Rasulullah Ibarakati bakriyati sholihah Subhanallah Walhamdulillah Wa la ilaha illallah Wallahu akbar La qawla wa la quwata illa Billahil alim adib Bekiko subhanallah Semantan kira melakukan pangapunten sepeda malik jaminan itu betul bukan? Okay? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.